kasamatan jroning alam kanyo. Lan adreng rekanku, ya wis aku ki mung kepengin
nyuwargake apa sak bapa sawargi yo bapakmu. Kanane yen to dadi bukan isi nuntut bapa dewa piye? Ben. Wis tongkir utowo. Tidak nampa kang dadi karepan. Ora iso iki. Iku ngono isin yen to sira duwe karep kaya mangkono. Saiki ngene to. Biyen Widoro Kandhang kene iki lak ya papane nomane Prabu Baladewa kala isih. Mudha. Ngono uga ya ajine si Prabu Kresna lan uga Putra. Kabeh nom-nomane neng kene iki. Biyung sing ngopeni uga Swardi Bapa. Iya to? Iya bener apa kan. Nah. Kudune lek ya seneng. Mereka-mereka iku kudune seneng. Kene iki ya papan panggonane Yai Telu kuwi mau. Iya nang rasa sumelan Udawa sing bakal ngadepi saiki sing aku bingung ngereng wae ora sah dipenggali wis to Udawa kuwi yen to perkara iki perkara bener tetep ngeyel Dajung mula kuwi. Mergo aku iki ngugemi bener. Ngono piye? Anane Kanjeng Ibu isih. Isem. Duweni anak ora duwe telap cilo kaya mangkono. Ora ngerti sate piyong sarwa pita kakang Tulungo. Kok? Mas iki ngopo lho? Lho ora ngopo-ngopo kok. Piyong wis dikompo kaya apa anane? Jeneng sira dan panono ing Widoro Kandhang nggih. Aja duwe kegayuan sing ora. Duh, iki ora kegayuan sing ora ora. Aku ki ya mung lumrah lho piye saiki sawangen to. Hae. Gubuk buri kae. Kuwi yen udan wis bocor nganti kaya kali. Kuwi biyen aku turu nang kono. Pak sudah tangi turu lah kok kaya wong renang tangi turu sing ora ditokke karo sinuwun Prabu Baladewa lo kakang Udawa yen ana dukane sepiye yo nesu yo ben nesu yen gaweane Prabu Baladewa ki nesu kok gak nopo iso kakang kok dadi setia ora Pak Cap Rabak. No, ini no.
wis pirang-pirang sasi rasane mandro. Lasak bulu peti ndi? Bulune wis tak cukur. Bektine aku cukur. Bektine aku cukur. Lho nek bekti aku tetep bekti. Lawan Nalindro Mandro. Kuwi tetep. Aduh sing perkara kowe. Dewe sedya kepengin amangun Widura Kandang. Uncarane supaya ngumpuli Mandura iki. Nah, sih. Karepmu piye? Tak ngadeg sih. Yo. Ngene. Nggih. Yen to kowe ngandhakake aku kepengin mangun Widura Kandang kuwi. Bakal ngumpuli Praja Mandura Wikler. Kuwi salah panemu. Salah persepsi. Misunderstanding. Apa kuwi? Ya apa? Misunderstanding opo? Basa manca nang sampe. Aku elek-elek ngene iki yo wong cerdas. Nanging isine rasane kok ngono mau. Coba, iya, kok kuwi kok ini mah kejadiannya sudah tak boleh diomong. Gue kepengen bangun. Dorokanda ini. Supaya ini ngungkuli Mandro. Itu disanggul loh gue. Apa ini ngungkuli gue noh? Oh gue pas nulis gue ngatok aku. Gue sama lo karepmu gitu ya? Karepmu gini loh. Iya. Aku kepengen bangun Dorokanda. Iya toh? Kuwi dimen endah dipeni. Ora percaya. Endah dipeni opo? Hah? Kok iki bangun ning yen ora ana ijine karo Sri Prabu Dewa. Ijin-ijin opo? Lah ya mesti ne. Mapanmu ono ndi? Ayo. Mapane? Mapan ono ndi? Nah ning kene kok ning ndi? Lah ya Widura Kandang ndi? Nah kene. Opo? Isi telatah Mandura. Ya pancen bener. Isih wewengkone Mandura. Kuwi bener. Ning. Iye. Rungokno kupingmu. Dadi kowe ngrungokke kupingmu dhewe. Lho. Ora kowe mau atur aku sing ngrungokke. Oh iya. Jlentrehno tak rungokke ngono. Aku duwe dasar. Ya toh. Dasar moko Pancasila. Kapot. Kapot. Besok meneh. Tekan ngendi iki ayo. Dasarku aku iki duwe pikukuh. Ngerti pikukuh? Iki lemah. Kuwi wis ana pikukuhe. Apa? Mudeng. Iki wis ana pikukuh. Yen kowe ra mudeng pikukuh. Pikukuh sama dengan akta. Oh, di akta kelahiran. Kelahiran di sertifikat tanah. Sertifikat tanah. Di bukti di. Muka aku mau jaluk tok gadeke. Lo, aku dono bukti dikasih nyatane ulo. Kuwi karep kuwi ben dadi bumi merdeka. Mergo aku wis rumangsa duwe pikukuh kuwi mau. Yen aku ora duwe, aku ora bakal jalo. Aku ora bakal menang matur lawan Prabu Baladewa kaya mangkono. Apa? Cek-cek to. Ora perlu krungu kowe. Apa? Anjur karepmu rene ngopo? Abune. Aku ngono mundi dawuh Sunan Prabu Baladewa ngendak kowe sing dadi prapan. Ih, aja mbok bacutke ya. Ih. Lemah-lemahku dhewe. Bos ngene wae ora usah di. Pantes kowe urip ning karep pradesa ya ngene iki ora usah diwangun opo-opo. Yo sak arepku wae ora dedek ora bablek dhuwit yo bangun. Lho, kerjamu opo? Kerjamu opo? Pantes lo kerjamu opo piye? Lho, pati blanja sapa? Ayo. Lho sing blanja yo ratu Gustiku. Sapa? Kok sapa? Lah kowe ngerti apa ora? Kowe iku ya. Lah sapa? Ya Pateh melu, kowe ngene sapa? Oh, lah iki rada ngene. Kowe kenal karo aku wis pirang taun?
aku patihe sapa coba? Hah? Patihe sapa? Sun Prabu. No. Nah, dene ya, Bro. Lah ya opo urip ora kene? Kepengin mangun karep iki opo mbok wis to trimo. Aku opo arep mangun opo? Dudu yo. Kocokan gawe. Iki. Ya ta? Iki arep tak wangun kafe and eatery. Apa ini? Bukan kafe. Kafe, kafe. Anjur iki. Iki. Iki kuwi bakal tak tingkat 15. Iki. Lah sampe ngene-ngene. Bosek wong rampung iki tak tingkat 15. Ya ta? Wingko tingkat 15 kuwi isine mung kamar mandi. Oke, tingkat iki kamar mandi. Apa? Seneng si Romo tak perlu. Yang tahu si Nuwun Solo Tepo. Kulo tindak ke saya posing dan kita. Ah, tak tahu. Oh, coba bacot ke. Berapa kan? Ini kata. Romo saya tahu kakak. Ora yo ora. Njur, yen aku tetep uga ora kowe arep donga. Tak rangket manungsa tak rangket. Asalane asane sing Prabu Bala Dewa. Lho piye? Wani kowe. Oh, wani lho. Arep pate Bala Dewa kok pate Bala Dewa. Arep pate Udawa wani. Wani yo. Wih, jen aku mau ngelorok. Loh! Gede ke cilik, rawani lho. Kosek. Ngapa? Ngejak apa? Loh kosek. Ngejak kancok apa? Ngejak bolong. Wih. Apa? Sintakan apa? Sintakan siapa? Aku pipis ya. Loh. Pipis? Mesin. Aku rasak-rasak. Hei, ngapa? Aku tetap buku. Yelah. Manu tuh gak rangket gitu. Bu? Mani karo kudu karo sing maju are. Ayo, hati-hati, Kak. Kemudian sih. Piye sih sawetara? Wis to. Kok tamat sekolah doan? Wis. Tentu sih
kenal.